Caranya happy birthday. Happy birthday To you. Lah wong ora enek soda kowe lho. Ora enek baking powder lho. Apa sing jenenge? Wis no. Enak ya. Enak kok. Mari kita coba nih kulkas. Mari kicap. Itu Pak sing anu nih sawas, Pak. Sik, mari kita coba ya. Ki mbok video, Bu. Gue YouTube-mu nak ketandanan biasmu. Nek anak aku kan biasmu kan. Enak di kulkas. Ora enak di kulkas. Kulkas enak lho. Mah ngono wae. Padat. Rasa ngece kuwi mau nek eneng soda kuwi Nggih enak. niki mboten wonten nggih. Pripun? Darip nggih niki mboten wonten dina ceklek nek. Mboten niku kuat niku. Lah nggih darip nggih. Nggih niki mboten wonten. Oh, Wis dina ceklek nggih. mboten. Kayak malam. Ki anu pisangnya iki lho, pisangnya ndek mau tak renyet-renyet. Tapi sing mateng. Sing Kabeh. pedak. Hah? Kok bosok lho. Iki nek muni lho, mosok bosok dicampurke dimaem. Tolong angkat ya. Enak apa ora? Tolong angkat dulu. Enak tidak? Enak tidak? Yo